Halo guys, mangan guys. Mangan seenaknya ya guys. Beri sambal nyambel. Goreng iki mantuli guys. Mantuli diiwasin, enak guys. Goreng dok, terus lalapan kangkung guys. Segera mangan, ayo mangan guys. Ngele guys, sikit mau ngele. Teng romangan, ayo mangan guys. Sing ora ini. Enggak asin, tak kombek uya guys. Tak kombek uya iki ngomong beda. Tak kom karo jarang. Oke. Cangkung. Tak kumbek uya guys. Enak guys. Kangkungnya gurih, panen goni dewe, tapi ini orang bingung, orang samar nggak tuh pati guys. Orang diupati, tapi ini mangane keson kangkung. Enak. Mantulnya digresek di sisi ini. Duyai di pepe. Moro gurih guys, iwak asin. Kira aku sih gak ikat mak aku kayak bapak. Lalap kangkung mantap. Ngambil lagi mau guys. Mantap. Nama nasi enggak senang guys. Enak guys. Jangan aku nggak tahu nih. Saya udah coba berview, gon ke pesantren tutup baju kumuh. Mantap. Enak guys, mantul. Mana mek sambal terasi, tak goreng. Mek ndok. Enggak ada video, oke. Enggak ada video. Coba ngeneng tak umbah. Kombe uya. Enak. Felser enak.
ngepek sak iki ke pangan aku dhewe. Mantap. Enak guys. Sambel iki sing aku dhewe mangan guys. Tak kangkung ya guys. Mantap. Santokan guys. Kok tak teruskan ya guys, tunggu ya guys. Halo guys, lagi beli sangkutok mie guys, sing kelurane wingi. Awake tak mie guys ini. Ambune koyo apek napi rong perfal. Kasih water lah, tak kasih ndok. Kasih ndok. Banyu ku iki ngono to. Apa ngarane? Banyune kuning, dadine megai. Selapare ambenno nak tak resiki. Ngono wae kesal aku sesene. Akar dengan bumbu guys, nggih bumbu. Stop. Dulu ini memang guys rame ini dulu tunggu ya guys. Guys aku gak lepak mie nih, aku lagi doke lagi doke dicapos. Lupa guys, thank you.
ke. Tak kon golek sawi, kerunto reneng karo karo streket. Wis ngene wae, guys, enggak popo. Nah, pangan. Tunggu ya, guys. Hai, guys. Mangane, guys. Aku mau mangan nganu to. Iku iwak gorengan karo ndose iki karo pame iki, guys. Iki wae jam piro? Jam setengah telu keliwat seperempat. Kudune mangan, guys. Mangan-mangan, guys, mangan awan. Enak. Geneng iwake ora apa-apa, guys. Yang penting mebu wetang ora ambenino iwak gruntune iku angel, guys. Anakku tokon golek, bojoku mesti tokon golek, ora eneng, guys. Kaiso ini ngan bangarane sawi ne ya eneng iki ndok sesuai karo wortel. Mantap. Yang penting enak bumbune. Enak, guys. Enak rasanya. Sumuk deh, Nabi. Sumuk. Aku nangaan fan, terus nangaan muni terus, guys. Nang berbobobobob fan ngano berbobobobobob ngono tunggu makanya aku orang ngan fan kau baru sih kayak pame udang farfalan bonek kau ya apek ngono tak isuwi ya guys. Enak, guys. Ngombek strok seneng pagi, guys. Pulang ngombek banyu, guys. Orang ngombek banyu, paling ngombek lagi-lagi. Mau aku ngombek banyu, guys. Ngombek lagi-lagi, kepengen. Mantap. Enak ya, terus mana guys? Atas, banyunya angel. Orang yang udan, nggak ada banyu, dua guys. Mana? Tapi yo, tangguh guys, banyu guys. Iki bojoku golek iwak mancing guys, mancing laut iwak sing gede-gede sing penggaling golek karo swagriku ke bapakku numpak boto mancing guys. Muka-muka entuk iwak guys, bisa dipanggang ke iwak malamnya. Wis ya guys, ini iki Felisa gawe konten maisu mangan sakur karo kulupan kanganu lalapan kangkung karo iwak asin ndok sambal terasi iki bakmi meneh enak mantap sekali. Tak tuang ke fansku, selamat panjang umur dan alam penonton seger waras ya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Aku pamit guys, salam sumu guys.